Uyun-uyun, uyun patan sauyunku susahing ati badan siji dikowo mati wong ning donya dosa ing akhirat bakal den siksa Allah Allah kula nyuwun ngapura gending-gending pangeling-eling ojo eling ing akhirat eling ana mumpung ing donya gawe dalan maring swarga babatono rantasono ojo babat kuditungkir babatono puji kelawan zikir astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi uyun-uyun uyun badan sauyunku susahing ati badan siji dikowo mati wong ning donya dosa ing akhirat bakal den siksa Allah Allah kula nyuwun ngapura gending-gending pangeling-eling ojo eling ning akhirat eling ana mumpung ing donya gawe dalan maring swarga babatono rantasono ojo babat kuditungkir babatono puji kelawan zikir astaghfirullah